Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring, nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih sengkuni. Kowe Patih, ora wedi. Arep kowe iki Patih, aku ora wedi. Patih iki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke sakke kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Blok gegeku gegeku kesat lita. Lit lit lit. Mal. Balen ana omonganmu Pati Sengkune. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane Pati apa? Ngono kuwi wis dadi omongane Pati, iya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang po nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man, pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alani. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek modal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darane ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh.
konsisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih areng ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget kuwi. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jentundang Bagong. Iki mergane pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kana gawe lemper kana. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tantudang tungdes ngono. Tantudang des. Dagel aku hilang tadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Panjen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Harpo kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng, kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dr. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Truk. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngaso bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah. Salah. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndeneng mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Loh, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tak omong.
Widoro Antasena Karto kayak ngendi? Nah ini nggone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean iki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Yo. Enggak iki. Malang kere. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa, Bagong? Sampeyan wau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Anturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Anturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, iya anu ya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru iso siji e. Ngendak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Sengono terus kula gudak kangge gundul kula. Dia gelangsaran melayu mundang Kurawa. Kita ke matamu ki mau tau ngapusi. Diar kapok rawe. Serius lho Mang Mat ke? Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Eh iso. Mboten pitados, ya Tru. Ngoten Tru. Heh. Tru. Heh. Yo. Kene tak netke njeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku skulina dicocoki karo Ndara-ndara garu kanca Ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, Gong. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa iki, Gong? Mau nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nanti waktu aku. Ayo. Wes tole. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten nganggo gendhing apa, Pak? So gendhing-gendhing apa? Lah nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati.
Ndedonga muga-muga karang kadembel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kemau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya onanggono magawe gelar ira wangwang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok yo paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangeten Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Bun sewu Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng e, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena omah salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelas ki kono ben bening suasanane. Asli aku nek ra loro rono tenan lho, yakin. Iki lho, delon lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora beri kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngendak-endak ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngawu pedhang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa mau? Hah? Kau ngene iki mak klap? Kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumuruning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dan temi perkara ini apa? Gena arem boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sama arem ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Tuyo, pun cedha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petro, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Iya, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe.
Dra. Maju sik utengku loro. Iya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun mboten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petro Panggao tak ayoni Ndara Kartamarma. Surtayu Betruk kowe nunggul mboten nunggul nek wis tekaning mati lakon penjang kampung mati kowe jan udar kowe mati ah
Durma Gati dajal kepala nyoto pitulu. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo Durma Gati Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Napa? Masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah karo kowe mempel. Ning Durma Gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Ulang mega tak kletak cilamu tak geluak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ora tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba wae piye? Nyoba wae piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok entuk untuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampai mereka aja nopo melablak kowe nyo mangantem sing sak banter banter neng nganti kulo sambat gedene kulo semaput meguru karo kowe selawi taun nyo buah jigul pamel tenan ya pamel gembilung geleleng ora gembilung geleleng ning nyatane nyo mate kowe nyo modal kowe icololo jempolku suwe-suwe nek jane ngene celo, dalamnya ini celo bayi terus ngono, nah bedang kok tak tuku meneh nah, gini iso celo, nah orang iso celo ndasih ngutuk dalam ini ngeplak abis lolai, tatus-tatus nah modal weh ya, nyamburi, wah mati, ini kakor ora apa-apa Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan ngugluke kula ora apa-apa pamel tenan kowe ha ngene tak apuci nyamburi wae piye go gaman oke tunggu ning ngene aku duwene iki lho lho wis sakaremu sakaremu iki tau tanggung ngethok wit gambel 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atus-atus. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edian kulitmu kenyal. Eh. Kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo dudut katut suluk nglutung. Ha iya. Mati. Ajeng napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh, clewet. Mudel. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulo karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal daimatu. Ora ambyal silahmu. Awang saka Wesi kowe ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe mati kowe mati. Nah nonton sampean iku suwani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja sembrono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ola popo. Nyoto, nek lapor saya. Nyoto, lapor saya. Kalau kau pengen ngambleng cengel sampean, kita kok pengapsani gon cengel. Oke, tak silakan. Nah, nek lapor saya. Ayo, lapor saya gedi kambleng lah masalah. Hei, nganti aku cilik ngelacak ke lolo gede aku cemapot megulu kalau kowe celawe tahun bro. Thank you.
piro apa ya? Kok lenyu ora iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak jleng jleng dididuwi jleng ora pas anjur dididuwi jleng kena ngapa le jigel Petruk Petruk piye Petruk uli Petruk lure uli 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 ula jujul ngapusi tutu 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 Petruk uli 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 ula jujul ngapusi tutu tutu uli uli uli. Waduh aku ya bingung malam ini gini. Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lan nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula men. Aku dhewe ya bingung ngomong kamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pele L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancar. Melancar ngeten lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan telu pitelu. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. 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 Sik iki perlu penerjemahan lho, Dul. Celenggalake. Monggo monggo. Oh ana tamu. Hola. Ola. Lah kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake, betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nutuk dudu petruk. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk ceng kula jeling, kula klekalan. Kelekalan kelekalan aduh bubuk tutu kelekalan kelekaran kelekalan ha terus kalah man mundur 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 wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki ponokawan kowe mung pangeran kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo izin. Kula kok biasa man. Ora izin. Lah izin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wektu ketemu dudu wis kalah kalu petuk kok dadak. Izin-izin. Izin lah madang tenan. Cit non. Majura kowe. Momong-mong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lan terus piye kulo bela? Lan cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kulo niku nek nyambut gawe cecek-cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesaket napa? Duh, salah komunikasi iki lajeng. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Mama jua. Kaya ono krupuk entekno.
telung warung lo gagal kabeh mah. Aduh. Sesekan. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok nggih. Aku muni Petruk Patenono. Wah, wo dengkulmu mlocot. Nggak ngerti kula citraksi blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Saya sampean lek omong ya lerang-lerung Petruk jebul mlacot ora. Delon. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu-lungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning rapopo, Man. Doro Dursasana ya. Prajurit-jurit cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke member. Nah, aku ayo gerangane to. Nuwun sewu, kula sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Doro. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane kuwi aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho terus monggo. Asondol dil ora apa-apa tak antem dil lho aku disaut ngene iki lho baning ora kaya ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora ora kuat kok dadak arep bales ora iki karo aku nek ora mlayu nek ngersani Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok ana isa gelem bantu e ditangisi apa ya de sambat. Apa Drontosena tegel karena kadempel di biyuki batang sedo karo soto Kurawa
Kono wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat ngono. Gus Daranta Sena Kedrawasan. Kula kare Petro karang kacempel bumi angus jara ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu draw tok kon ngopo Kurawa ngamuk sing ngamuk Ndara Dursasana terus aku tok kon ngopo Naman belane kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goro karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para satra Kurawa ning ra rasa dak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petro. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Rasa ndak tak apusi aku mbelani. Kula nyamlan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke belane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsu Pak Di Drusasana. Aku wis maju. Ora kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana pi HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ora nyenengke omonge. Jenenge nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke tenan tenan. Nyenengke tenan sampeanku jan. Wuh, gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing kemandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heem. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, wow, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makutok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Nan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ha, heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok isih melek. Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh. Pak Di Drusasana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis gek ngempet apegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh,
Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Dem. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok juan. Manjene awakmu sajae. Gus, opo? Penang ndir lho. Wis. Nek panas asine drepe, Gus. Lambe murah. Men sili. Sili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku nyok. Nyok dongkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tru. Geleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wis dan mayit po, Tru? Moh. Iki lho pirang-pirang. Arean nih. Orang yang kuno kong tak kuwalat. Orang iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Oh bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah, munggah. Wah, wah padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedel ah. Walah, wah ngeleleng tenan kowe. Iya, iki nek pe musuh, kula dinapa-napake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mah. Oke, carane nyewa suwi-wi. Wo tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenang-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwi-wi. Ih, weh, hei, hei, hei. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metu nek. Takone ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping telu. Gedhuk, gedhruk apa gedhuk? Gedhruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku ning kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambil bledek mboten ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ah, ngantel ora. Wis nggowo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono ki apa? Saya ini ada kamar mandi, ada gendengnya. Wah, wah, Truk. Wah, Truk. Aduh. Truk, orang sih dondeng, Truk. Iya. 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Gawa bel. Gawa bel, iya. Teng kelinding. Turun, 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 turun. Sip, pokoknya. Ini arah kurang gulek. Doro-doro, kaya. Maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong, ya.
ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nganti isin ya ngayu jane apike ngriki ngene suwuk sak nggon-nggon gelem jak mandek sak nggon-nggon gelem nggih sampean iso nabung no yo mengerti wis tak kira nek anu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa Ndara Antasena ngangsupi awake bakong-bakong dadi ampuh kula dangsupi sih dang supi piye awake sampeyan mbuh awak kula blup ngoten ben kula iso ampuh sarana sukma lha nggih sarana sukma nggo ngajar Kurawa ya ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono mlothok kulite ora. Sajai mentas meguru anyar. Rasa kokean gunung sing tanpa guna terus ana kowe mau ngajar aku untuk banteng teng. Aja tas jas, banteng, aja tas, diwit, kempal, bengkal. Bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku weh kowe arwani karo Bagong rakon lho lho hati iblis modal weh ada kudus weh weh iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku diblesekne nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku gak apa-apa, Tru. Weh, kutuk apa lagi, Tru? Tak pendem. Loh? Iya, caranya lagi ngeduk juga, kan? Aku gak ngeduk juga, kan? Aku Kang Slupan, Doro Antarja. Wah, wow, ngeleleng, kowe. Ini gue gak bisa mabur.
nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoknya. Sing diajar sengkuni ade aku celna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Are mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro. Petro aku celna. Bagong aku celna aku tak melayu Petro aku celna aku tak melayu. Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis mlayu kok lagi nimbres. Aku enggak sengaja. Wah. Wah. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asemmu iku ngemot pestisida ora. Kok disidoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tro. Tro. Kowe iki rasa Kang Slupan idumu wis mambu banget to. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranya. Kowe nantang aku ayo kowe sarahe ngelere. Aku ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku yo ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Lena pan wat timblis teneng aku kowe. Eh do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kowe kaya kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya sisane kulo singkirke yo Kang yo. Ojo nganti ana sing sisa ning karang kadempel. Ayo yayi tak derekake. Prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani kondoyani